Hai Besti, hari ini aku membuat peyek urang dari dua jenis urang. Urang sing pertama urangi cilik-cilik, nek gak salah iki urang gremut iku loh, tapi iki sing basah. Urang yang kedua iki rada gede Bes, yo lumayan berdaging lah. Gawe peyek urangin ning kene aku gawe 2 bungkus tepung Kentucky. Dan aku tambahi 1 bungkus bubuk bawang putih. Urangnya iki mau aku tuku ning tukang sayur Bes. Niatku mau arep tuku sing gede-gede iku tok. Terus dari tukang sayure ngene, lek gawe peyek enakan sing cilik-cilik iki mbak, regane barang lebih murah sing cilik. Mendengar kata murah, langsung aku menjawab, ya wes cak, aku njogo urang sing gede sak bungkus, sing cilik sak bungkus. Begitulah sedikit kelebihanku jika mendengar kata-kata murah. Langsung aku iyakan saja. Oh iya Besti, aku mau yang goreng tempe. Bar goreng tempe tak lanjut goreng peyek urang sing gede dhisik. Peyek urang sing gede wis mateng kabeh, lanjut iki goreng peyek urang kremute. Ternyata lebih penak urang cilike Bes, bisa menyatu dengan adonan. Nggak sia-sia aku mengikuti saran tukang sayur. Selain bisa menyatu sama adonan, rasanya ya lebih enak urang sing cilik, lebih garing dan kriuk-kriuk sampai nang urange Besti. Lo entahlah iki penampilane cantik dan menggoda. Apalah artinya sebuah hidangan tanpa sambel? Hambar. Dengan kesadaran penuh aku mengulek cabe dan aku jadikan sambel. Iki Besti, sambelku yang merah merona beserta kanca-kancane wis cepak kabeh. Ono jangan kata sekarang wingi 2 macam peyek urang. Ternyata 2 bungkus kecil urang jika dijadikan peyek menjadi lumayan rodo akeh lo Besti. Iki ya ono tempe goreng dan rebusan sawi.